Jumangga wonten ing papan pagelaran agung jegrak jumegrak Hyang Cinandra kadya tubuh Senukarta katon gumuruh Hyang Cinandra minangka pandelipun risang bapak katon gumuruh kaya bledek mangsa ketiga bebasan sumundaling sajroning antariksa sumundaling kayangan Suralaya ingkang gawe kageting para jalma agung para haksara-haksari prawidodara bebasan sami geger sambreng gara-gara gone tlatah giri-giri sak menika teges risang bawa ngundang priben tayangan tek-tekan gendruwuk eluk panas pati bangga boy regenging swasana wah